Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa ashabihi wa ummatihi ajma'in. Amma ba'd. Fa'usika wa iyaya nafsi wal hadirin bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Akhil Karim Yohanes Kriswanto Ibna Sunarti Uzawwiju ala ma amara Allah Ta'ala bihi min imsakin bima'ruf aw tasrihin bi ihsan. Akhil Karim Yohanes Kriswanto ankahtuka wa zawwajtuka makhdubataka al-karima Tri Mitya Salim binta Markimin مولية أبيها الذي وكلني في هذا العقد والآذن لي في نكاحها وتزويجها منك بمهر 800,000 rupiah. Halal saudara Yohanes Kriswanto bin Pak Sunarti, saya nikahkan dan saya kawinkan saudara dengan seorang wanita Tri Midyasari binti Bapak Markimin dengan wali ayah kandung, dan telah mewakilkan kepada dengan mas kawin berupa uang sebesar 800.000 rupiah dibayar tunai. Saksi Alhamdulillah Rabbil ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة.
dumateng para pepunden, para pinisepuh, sesepuh aji sepuh ingkang nganggo mastuti dumateng papujaning kautaman. Puno ing pamawas rada ing pitutur ingkang pantes tinulat tindak lampahipun. Nuwun dumateng panjenenganipun para alim ulama ingkang rinten dalutan sasumanting kitab suci wahyuning ilahi minangka kangge panuntuning kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Panjenenganipun keparwa kawula buka unaring suku menganing bicara jembaraning kondo nuwun inggih. Awit meradoto keparanipun Bapa margining sakukuban kula piniji ngembbani urus kinten meratitisaken lampahipun adicara dawuh pinanganten ing setengah siang punika. Nanging sadèrèng kula matur monggo kita sareng-sareng monggo kita dherekaken maneka puja ngunjukaken puji syukur kunjung ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat taufik hidayah saha inayah saengga kita sami saged mangayu bagya dawuhipun pinanganten kalih kanthi sukurna kalis ing sampikala. Selawat salam boten kasupen kunjung ngarsa dalem Sang Duta Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan margine kasugeng dumateng umatipun wonten ing alam bebrayan so ingkang itu alat sapangatipun binjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Para bapak saha para ibu ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah ingkang dinurmatan. Kepareng inggih kawula ngaturaken rencana adicara kang kapiyarsa dumateng panjenengan sami kang kesepisan atur pambuka angka kalih pausan di wahyu ilahi angka 3 sambutan. Kangge panutuping adicara ing mangke kapirengaken katutup kanthi swantenipun donga pamuji. Bapak saha ibu monggo adicara kita buka kanthi maos suratul Fatihah. Mugi-mugi kanthi barokahipun suratul Fatihah saged barokah khususipun pinanganten sekalian suprambahipun Bapa pamangku gati mandhapipun dumateng kita sami. Ila qati Nabi Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidunillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Matur nuwun kanthi barokahipun wangsan Fatihah kholawun khususipun barokah dumateng pinanganten sekalian sumrambahipun dumateng kita sami kanthi adicara wangsan ayat suci Al-Qur'anul Karim kalala inggih menika adicara candhaipun sambutan ingkang kesepisan atur pasrah saking keluarga pinanganten Agung minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Sunardi, Bapak utawi Ibu ingkang kawugan monggo kula aturi jengkar saking sasana palenggahan kersa tindak nglakune tumuju ingkang sasana saperlu atur pasrah wekdal katur sacekapipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwata illa billah. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, para yai, bunyai, para pinisepuh ingkang hadir wonten ing majelis menika lan ugi ingkang kula hormati sedaya pengiring kemanten saking jarak
Wonosalam Jombang lan ugi masyarakat Kejayan ingkang kawula hormati, wabil khusus dumateng Sohibul Hajat Pak Martimin dalah Ibu Maryam. Saderengipun kula matur kala wau dipun sebataken dening Bapak Tambadi Adicara nggih waosan ayat suci Al-Qur'an. Monggo Pak Bu nggih kita waos sareng-sareng suratul Fatihah ingkang kita tujuaken khususipun dumateng kemanten kekalih lan ugi dumateng kula saha panjenengan sedaya ingkang hadir wonten ing menika majelis. Mugi-mugi sarana waosan suratul Fatihah acara ingkang sae menika angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Ila hadratina Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Matur nuwun sanget dumateng Bapak Martimin sekeluarga ingkang kula hormati. Kala wau kula badhe bidal mriki insyaallah antawis bidale pun wau jam 6:30 kula dipun bisiki kalian Pak Nardi kula dipun jawil, Pak mangke tolong kula titip salam dumateng Pak Martimin. Salamipun menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kaping kalih pesanipun Pak Nardi kula mriki sak rombongan niku sepindah silaturahim. Ingkang kaping kalih inggih menika pasrah kawin masrahaken manten Tra menika kami Johannes Kriswanto. Nggih. Saderengipun kula matur sepindah kula matur suwun sanget dumateng keluarganipun Pak Martimin ugi masyarakat Kejayan menika ing punapa kula insal nggih rawuh kawi ugi wonten ing dalemipun Pak Martimin. Kula nggih betul rombongan sampun dipun sambut kali sae sanget. Sehingga kula rombongan iki matur nuwun sanget atas sambutan saking Pak Martimin kala wau. Lan ugi kula nggih nyuwun pangapunten Pak. Pangapunten dumateng panjenengan dalah Ibu kawis keluarga ugi masyarakat Kejayan angsal rawuh tawi ugi wonten dalemipun Pak Martimin menika wonten tingkah laku ingkang boten cecek kula nyuwun ampun pangapunten. Ingkang kaping itu kala wau kula aturi nyerahaken kemanten jaler menika atas nami Johannes Kriswanto. Kula wonten ing saat menika kula pasrahaken dumateng Pak Martimin keluarga untuk wujudipun nggih kados mekaten menika dados pasrah hubungan kemawon piyantunane nggih jaler kan insyaallah neten mriku sae Pak tingkah lakunipun sae sebabe kula ditangi cedhak dan insyaallah Kris niki nggih murid kula dados murid kula dados sekolah niku sing mulang niku nggih kula menawi ngaos insyaallah sing mucal nggih kula dados tingkah lakunipun insyaallah sae. Ya, ini kula pasrahaken dumateng Pak Martimin
sekeluarga anggota didik tawi nyukani nasihat dumateng Kris ingkang saklajengipun sakwangsulipun sakmantunipun acara wonten ing menika majelis wonten ing dalemipun Pak Mardimin kula sak rombongan mangke nyuwun doa pangestunipun Kang menawi kula mangke wangsul dhateng jarak Wonosalam Jombang kula nyuwun mugi-mugi doa Pak Mardimin keluarga lan ugi para bapak para ibu warga Kejayaan menika kula nyuwun doanipun kersane kula mangke wangsul dhateng jarak Wonosalam Jombang dipun paringi keselamatan dening Allah Subhanahu wa taala. Mekaten kirang langkungipun kula matur menawi wonten lepat kula nyuwun agungipun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agung sekedhik abdi punika tatas titis wijang gamblang tuwata kangge pangsuhan dipun masyarakat Kampung tiningkang badhe ngambil pasrah minangka surat kawula saking panjenenganipun Bapak Mardimin ing menika wekdal badhe kasaringani ing panjenenganipun Ibu Eva Kadriah dumateng panjenenganipun kula atur jengkar saking sasana panggalan kersa ngambil pasrah ingkang sampun kasiapan kita pengaturan sasaran itu semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ibu, masya Allah. Anjani berangkat wau jam itu ibu. Sampai ini wau alhamdulillah nih penjenengan pun saya sangat nih. Kalau waktu di mari kersane semangat ibu nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama sifah wa alafa bainal ajsadi wal arwah wassalatu wassalamu ala zainil milah. Qala rabbi shrah li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم التزويج بركة والولد رحمة فأكرموا أولادكم فإن أكرم الأولاد عبادة الحديث أو كما قال أما بعد Hadratul Mukarramun dumateng Bapak para alim para sesepuh bini sepuh tokoh masyarakat Dusun Sidomulyo Wijayan ingkang sangat kula hormati dumateng para asatizah para ibu nyai para bapak yai segenap rombongan keluarga besar pengiring kemanten saking kemanten Jaler ingkang sangat kula mulya derenge kula matur monggo sareng-sareng nglahiraken syukur tazakur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala dene napa kula panjenengan saya wonten ing siang menika tasih keparingan nikmat ingkang arupi sehat wal afiat sehingga kula panjenengan saya saged rawuh wonten ing mriki panggenan guna memberikan doa restu dumateng anak kula mempelai berdua. Mugi-mugi kelawan dugi kula lan rawuh panjenengan saya wonten ing siang menika saged memberikan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dumateng kula panjenengan saya dumateng mergi ingkang dipun ridani Allah inggih punika ad-dinul Islam saha kawontenanipun acara wonten ing siang menika yakni akdun nikah yang telah dilaksanakan oleh mempelai berdua. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang sanget kula hormati, ing mriki kula mewakili keluarga besar kemanten estri inggih punika Bapak Mardimin kalian Ibu ngaturaken ahlan wa sahlan bi hudurikum kalian rawuh panjenengan saya tebi-tebi panjenengan rawuh saking Jombang Wonosalam rawuh datang Pasuruan benter nggih. Masya Allah nih. Alhamdulillah ini datang Gusti Allah diparingi rahmat ingkang sangat ageng wonten Jawa. Iki saben dinten biasa
Jawa memang musim hujan nih. Masya Allah anak kula jadi kemanten kekali tepat musim hujan ya nak ya. Itu sangat berbahagia sekali apalagi musim dingin. Kebahagiaan mereka nanti akan bertumbuh menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Mriki ugi kula mewakili keluarga besar kemanten istri inggih punika Bapak Markimin ugi ngapunten ingkang kathah khususnya dumateng pengiring saking keluarga besar kemanten istri saking Jombang mbok pilih anggen panjenengan rawuh wonten ing mriki manggihi tempat utawi jamuan menapa mawon ingkang dipun suguhaken panjenengan sarawuh utawi tempat napa kirang memuaskan kirang eco bentar rumamane nggih nggih boten dipinarakaken dhateng dalemipun Bapak Markimin. Kula selaku wakil keluarga besar kemanten istri nyuwun agungipun pangapunten ingkang sakatah-katahe mbok bilih pasugatan ingkang dipun aturaken kirang nyaman kirang nyekecakaken dhateng manah panjenengan khususnya pengiring keluarga besar kemanten jaler selaku wakil saking Bapak Markimin nyuwun agungipun pangapunten ingkang sakatah-katahe. Walau salam takzim besan saking Jombang sampun dipun jawab dening Bapak, berarti kula pun boten jawab salam besan. Nggih nggih. Lah niki wau sakajengipun mbok bilih besan saking Jombang wau ngaturaken masrahaken putranipun ingkang asma Mas Kris. Nggih, iki tebe-tebe dipasrahno wonten ing mriki langkung-langkung dumateng Bapak Markimin sekeluarga. Mbok bilih anak kula kemanten jaler kapurih dipun anggap sebagai putrane piyambak, empun dianggap sebagai putra mantu. Insyaallah kula mewakili keluarga besar kemanten istri, anak kula kemanten jaler kula tampi, kula wakil saking Bapak saha Ibu ingkang wonten mriki kedatangan anak kula kemanten jaler kula tampi dengan tangan terbuka manah ingkang sangat bunga kalian ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi anak kula Kris wonten mriki saged prasa senaoso niki lingkungane niki cedhek lepen nggih nggih. Iki panjenengan pirsani iki wonten napa-napa niki wis dijamin nggih. Cedhek kali omahe nek kate umpamane jedinge ngantri sama nyemplung kali umpamane, tapi mriki boten siram teng lepen nggih. Sirame sami teng jeding sedaya sudah disiapkan oleh Bapak Markimin sekeluarga. Dan mugi-mugi dengan kedatangan anak kula kemanten jaler warga Bapak Markimin dipun paringi keluargane sakinah mawaddah warahmah, dijembaraken rezekine urusan donya akhirate diparingi keluarga sakinah mawaddah warahmah amsal ridani Allah, sehingga anak kula kemanten kekale dalam membina rumah tangganya dipun paringi ridho Allah dan mendapat keturunan yang soleh dan solihah. Langkung-langkung dumateng anak kula diterani ya nak ya. Alhamdulillah, ini diterami, ini tiba-tiba saking Jombang nggih nggih, diterami dening anak kula kemanten istri langsung kalau sampun dipun aturaken dhateng gurune kala wau Pak Ustaz, mbok bilih anak kula kemanten jaler iku wau pun diaturaken sae kelakuane mugi-mugi kelawan sing rupane sing ganteng saatine nggih, ganteng sak kelakuane mugi-mugi saged membina rumah tangga sesuai dengan harapan dan cita-cita mereka berdua sesuai aturan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mila kula ucapaken selamat menempuh hidup baru, capailah rumah tanggamu yang sakinah mawaddah warahmah dengan bidadari surgamu. Sangat kula hormati, kula boten matur kata-kata ranten panjenengan sampun saya sanget jadi istirahat nggih nggih. Mila sedaya kekiranganipun Sohibul Hajah menapa kemawon mangke dipun sajiaken kirang nyekecakaken kurang eco masaane kula selaku wakil saking Bapak saha Ibu nyuwun agungipun pangapunten ingkang sakatah-katahe. Namung mekaten ingkang saged kula aturaken kirang langkunge nyuwun agungipun pangapunten. Akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin, amma ba'du. Hadratul kiram, para alim ulama ingkang tansah kula taati, dumateng Bapak Sunarti dalah Ibu Sutiani, Sohibul Haja ingkang kula hormati, para bapak ibu, tamu undangan walimatul arus ingkang kula hormati, tamu penderek kemanten saking Pasuruan ingkang kula hormati, lan ingkang berbahagia mempelai berdua Mas Kriswanto dan Mbak Tri Mediasari yang berbahagia. Bersama-sama monggo kula panjenengan sedaya nglairaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas nikmat rahmat taufik saha hidayah sehingga kula panjenengan sedaya saged rawuh wonten dalemipun Bapak Sunarti, Ibu Sutiani sekeluarga kanthi pinaringan sehat wal afiyah lan tansih pinaringan iman lan Islam. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalih sholawat ma'asalam mugi tetep kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pelajaran tuntunan dumateng kita sedaya arupi ajaran lan syariat agami Islam. Bapak Ibu hadirin ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten sebagai pembawa acara kula badhe maosaken susunan acara ingkang berlangsung wonten acara walimatul arus wonten ing wekdal menika. Acara kaping sepindhah inggih menika pembukaan. Bapak Ibu hadirin ingkang kula hormati, kanthi nyadong rahmatipun Allah Subhanahu wa taala lan mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala, semoga kita pikak sesarengan acara menika kanthi waosan umul Quran. Bapak Ibu, atas nami wakil keluarga Bapak Sunarti Ibu Sutiani, kula ngaturaken dumateng panjenengan sugeng rawuh, monggo hidangan dipun nikmati nggih Bu seadanya, monggo nggih. Monggo dipun seketakaken Bapak Ibu. Sembari acara kita lanjutkan, acara ingkang salajengipun inggih menika penyerahan saking keluarga Pasuruan dumateng Bapak utawi Ibu ingkang mewakili kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama sifah wa allafa bainal ajsadi wal arwah. Wassalatu wassalamu ala zainil bilah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanagahu tanazalu fa inni mubahin bikumul umama yawmal qiyamah. Al hadis au kama qul, amma ba'du. Hadratul kiram wal muhtaram, panjenenganipun para alim, para sesepuh pilih sepuh tokoh masyarakat, dumateng para ibu nyai, para asatizah ingkang sangat kawula mulyakaken, para undangan walimatul urus ingkang sangat kawula hormati, segenap rombongan pengiring keluarga besar kemanten istri ingkang kawula mulyakaken, boten kasupen dumateng sahibul hajah sekeluarga, ugi mempelai berdua yang sangat berbahagia. Wonten siang menika saderenge kawula matur, monggo sareng-sareng nglahiraken syukur tazakur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene napa kula panjenengan sedaya
sampun keparingan nikmat ingkang arupi sihah wal afiyat sehingga kula panjenengan saya saged rawuh wonten ing mriki panggenan guna memberikan doa restu dumateng anak kula mempelai berdua. Mugi-mugi kelawan dugi kula lan rawuh panjenengan saya wonten ing siang menika saged memberikan suatu kebahagiaan khususnya dumateng kemanten kekalih lan dumateng keluarganipun. Amin. Salawat ma'assalam kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dumateng kula panjenengan saya dumateng margi ingkang dipun ridani Allah inggih punika ad-dinul Islam saha kawontenanipun acara wonten ing siang menika yakni akdun nikah yang telah dilaksanakan oleh mempelai berdua. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang sangat kula hormati, ing mriki kula mewakili keluarga besar kemanten estri inggih punika Bapak Margimin kalian Ibu saking Pasuruan. Kebetulan saat ini panjenenganipun boten saged nderekaken rawuh. Ananging kula ingkang mewakili namung saged ngaturaken salam takzim besan saking Pasuruan kalian ucapan salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sak sampunipun salam kawula aturaken mbok bilih kawula mewakili keluarga besar kemanten estri wonten ing saat menika rawuh saking Pasuruan dumateng mriki panggenan boten sanes. Tujuan utama kami adalah untuk bersilaturahim dari keluarga mempelai putra putri kepada keluarga mempelai putra. Alhamdulillah niki wau mulai berangkat ngantos tutup mriki diparingi selamat kalian Allah Subhanahu wa taala lan kula nyuwun barokah doa dumateng keluarga ingkang wonten mriki mbok pilih kami nanti setelah selesai acara mundur saking mriki nyuwun doa barokah mugi dipun paringi selamat wangsul ngantos tempat tujuan kami. Amin ya rabbal alamin. Ingkang nomor kalih mbok pilih setelah kami bersilaturahim dari Pasuruan dumateng mriki panggenan keluarga Bapak Margimin wonten saat menika badhe masrahaken putrine ingkang asma Mbak Dia ya nak ya. Tak tanya dari ujung rambut sampai ujung kaki dengan segala kekurangan dan kelebihan anak kula kemanten estri. Manten jalan Krishna maksudnya diterangnya mugi-mugi dengan kedatangan anak kula kemanten estri wonten ing mriki saged membawa kebahagiaan khususnya dumateng keluarga bapak saha ibu didadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid-dini wad dunya wal akhirah. Mbok pilih mangke dipun paringi keturunan kaliyan Allah mugi-mugi didadosaken keturunan ingkang soleh saha sholihah. Ingkang nomor 3 kawula selaku wakil saking keluarga besar kemanten estri wonten ing saat menika ngaturaken jazakumullah ahsanal jaza atas doyo penghormatan ugi tempat ingkang sampun dipun sediaaken kami serombongan. Mugi-mugi amal dijembaraken rezekine sak sampunipun nyelameti putrane mangke kelawan rezeki ingkang langkung kathah saha barokah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang sangat kula hormati, niki anak kula kemanten estri sudah kami serahkan sepenuhnya dumateng keluarga bapak saha ibu kapurih dipun paringi pitutur bimbingan ingkang sae dumateng anak kula kemanten estri keranten napa adat Pasuruan kali adat wonten mriki tentu berbeda. Baik apapun itu kekiranganipun anak kula Diah wonten mriki monggo dengan
Nggih kula lapang dada untuk memberikan petunjuk dumateng anak kula kemanten estri, panjenengan anggap sebagai putrane piyambak, ampun dianggap sebagai putra mantu. Keranten napa umpamine dianggap sebagai putra mantu anak kula kemanten estri wonten ngriki, tentu bapak saha ibu katingiling wong Pasuruan kok rodok sungkan. Nak ngoten nggih Bu nggih. Ananging menawi dipun anggap putrane piyambak insyaallah jenenge wong si anyar niki biasa tidak perlu nopo-nopo ya. Wong membina rumah tangga tidak semudah apa yang diajarkan orang. Ngoten nggih. Mila tak pesen nang ngene kemanten kekali. Bila kamu akan membina rumah tanggamu sesuai dengan harapan dan cita-cita kamu berdua, meloo tuntunane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi matur ngeten, ana dawuh nek sedidik mugi-mugi anak kula kemanten kekalih saged mengamalkan dawuh tersebut. Dari Kanjeng Nabi, akrimu salasah, mulyakno wong telu iku lek kepingin sampeyan uripe mulya ana ing donya lan ing akhirat. Sinten nomor setunggal para rawuh? Man alamakah, yaiku tiyang sing tau muruk sampeyan, tegese bapak guru lan ibu guru. Mila mbok menawi anak kula kemanten kekalih langkung-langkung anak kula Krisna niki wau sampun dipun aturaken kala wingi, mbok bilih niki Pak Ustadz niki nderek rawuh dhateng Pasuruan. Kula yakin pasti punya guru yang istimewa wonten ing mriki. Mila lek kepingin uripe mulya ana ing donya, mulyakno gurumu, mulyakno gurumu ndi ae sampean kepethuk ya paling tidak umpamane gurune ku rada ado sampean sowani paling tidak saben wulan sepisan. Ya untung-untung lek ketemu saben dina iso hormat nang ngene gurune, sebab guru yang memberikan kamu adalah ilmu, bisa mengetahui mana yang hak dan mana yang batil, mana yang halal dan mana yang haram. Itu adalah seorang guru. Karena bapak saha ibu sampean boten saged maring ilmu kala wau. Ingkang nomor kalih dari Kanjeng Nabi, man waladaka, mulyakno wong sing nglahirno sampean, tegese bapak saha ibu. Bapak saha ibu niki mempunyai peran yang sangat penting di dalam rumah tangga keluarga tersebut. Siapapun yang memuliakan, menghormati orang tuanya bapak saha ibune, insya Allah rumah tangga dijamin bakal jadi wong sing selamat donya lan selamat akhirat. Nomor 3, man tazawwajaka, yaiku wong sing ngrabekno sampean. Jare Kanjeng Nabi ngrabekno sampean niku sinten? Tegese niku mara tuwa. Kraten mara tuwa niki yang sering zaman sekarang diabaikan oleh seorang menantu. Nggih, kraten sing biasa gak cocok niku adalah mantu karo mara tuwa. Tapi biasanya bapak-bapak saha ibu sing boten cecek kali mara sepuh niki mantu lanang napa mantu wedok bapak-bapak? Tersebut Pak, sing gak cocok karo mara tuwa niku mantu lanang napa mantu wedok? Oh mantu wedok. Apa kok gak cocok karo mara tuane? Masya Allah. Nggih, apa sampean gak cocok karo mara tuwa? Jawabane mara tuwaku cerewet. Masya Allah. Cerewet mara tuwaku gak cocok melok ikut campur. Kula yakin insya Allah mara tuwa wong tuwa sing jare wong ibu sing gak cocok mantune wedok sebab cerewet, mungkin mantune niku kirang semerep nang ngene sifate orang tua. Kula yakin insya Allah anak kula dia wonten ing mriki ingkang sampun kawula pasrahaken sepenuhnya dumateng bapak saha ibu wonten mriki, tak dongakno dadi wong wedok sing sholihah. Karena wong wedok sholihah niku masya Allah para rawuh, didekek diae enak. Ngoten nggih, didekek ngarep enak masya Allah, didekek tengah yo enak, didekek buri enak. Yo gak ngamuk masih ono buri dhewe. Apa sebab duwe ati sing bagus. Tapi yen wong wedok sholihah niku pancene repot golekane. Mila dari Kanjeng Nabi sapa sing kepingin rumah tangga bahagia donya akhirat, mulyakno wong telu niku. Salah sijine gurune wajib dimulyakno sing kei ilmu. Nomor 2 wong tuwa sing lahirno kula panjenengan. Sing nomor 3 mara tuwa. Kranten mara tuwa karo wong tuwa niki derajate padha.
padha napa ne padha pangkate wonten ngersane Gusti Allah. Mila aja macem-macem karo wong tua. Masya Allah, wong tua niku lek wis kadung gak cocok kadung donga niki mboten cecek kali anak niki nang Gusti Allah diijabahi dongane wong tua niki para rawuh. Mila ridallahu fi ridal walidaini wa suhtullah fi suhtil walidaini. Ridane wong tua loro iku tergantung ridane anak dengan ridane Allah niku wau, lan murkane Allah tergantung murkane wong tua loro. Mila menawi anak kula ingin membina rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, selalulah minta doa restu kepada kedua orang tua kalian, karena orang tua kalian tadi yang menentukan kebahagiaan dunia dan akhirat. Jangan sampai umpamane bapak saha ibu maratuwane apa sapane sampai kalau bapakmu mrene ojo sampai muni ngoten, kalau makmu mrene ibumu mrene jangan sampai muni ibumu ya ibuku, bapakmu ya bapakku. Insyaallah menawi mekaten niku wau kehidupan rumah tangga kalian insyaallah menjadi rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang sangat kula hormati, kintene kula matur wonten kata-kata karangga iki tasik badhe wonten penerima saking keluarga kemanten